Bos Eko sehat Bos Eko? Oh alah, dedeknya lagi meriang. Manja. Sekar bisa Bos Rian, kita kembali lagunya Bangga Bos Rian. Bos Eko, Bos Ri matur sembah nuwun berkah barokah lancar terus rezekine amin. halo, halo.
Nol. Dalam. Table 13 ini kata lagi rapat. Anjir. Rapat lagunya apa gitu maksudnya. Anjir, monggo kita ngerti. Rapat paripurna. Nggih. Niki bandingin apa lagunya bos? Bos Naryo. Oh siap. Nembe anu. Kiki bagian di sini mas anu londur. Oke. Anu duo apa mau jenenge? Uket-uket. Duo uket-uket. Nah, iki dua apa Pak Dok? Dua apa Nah iki? iki to. Heeh. Duo Pak. Syukur dong ora. Syukur bisa nyawa. Syukur. Nah syukur lho we. Syukur bisa Nah, Bos Triyono sembah nuwun. Ayo Mas Didi. Didi, emploh. Katur Bapak Samsuri. Ayo. Wonten kaninggal katresnan. Yo yo so masuk deh. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu sabar karo sapa? Lagi no. ateli pawelengku. Moga-moga Gusti ngejapi saben anggonmu ngerti bisa kumpul kaya Bos Wanto. Sik. Iki tindake alon-alon. Bos Sugeng sembah nuwun. Ketaun ana windono ana tangan tening nang pucuking tresno balong nangka bebasane mohon katon sliramu wae sembah nuwun Mas Andri. Ojo lali pawelengku, moga-moga mas janji-janjimu. Aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu. Baju Sutarmen sing rawuh bapakku. Bos Wanto. Trio anu biasane 4 kawan biasane. Baji, monggo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggalku.
apa seliramu ra krasa aku sahabat nanging karo sapa tak sumuni nolan wengi muga-muga Gusti jarane tak numpai jaranan gak kanthi nyanyi meneh nggih siap taun nono windonono tak anteni sak pucuking tresno balung nangka bebasane aduh mung katon seliramu wae Baji masak lagu apa Pak? Asik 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 ya wes paringi brutu we gak sopan we pangkelan Pak Haji enggak? Oh, matur sembah nuwun Pak Sandri. Ayo Monggo Pepi Aribi. Duh. Foto majuran saya. Nah, kagem tamu monggo. Saya kecakan Pak Haji. Pak Haji Tarmin monggo Haji Suparmin Kak Pepi. dalem Pak Haji Sutarmen saking bose UM manjih. Sebat nuwun. Haji Pilihanku mripat biru pamrih Jaya muda ya Allah
dilanjut apa malih? Sik Pak Haji Sutarmin. Cali. Hae. Bapak cali. Biasanya cali Bapak wis paham loh. Biasanya Pak Haji Jalin. Pak Haji cali. Iki Bos, mantap apa kok lagune apa? Kayak sacet-sacet. Niki Pak Haji sampun. Kanton jenengan dereng. Sisan. Oh sinarengan, oke, nggih bar niki mengke urut mriki. Bos. Kak, bar Dalem. Bos Manto to urut rene Bos Rian, Bos Sugeng, terus Bos Bos Fitri. Rian, Bos Sugeng, heeh. Bos Sugeng, Bos Rian. Bar niki sinarengan, ganti Dik Nimas. Bos, Apa nggih? Kak, Apa nggih? Bos Manto kan urung pirsa to. Dereng. Kula betake barang baru. Eh, Lagi meletek. Ben rene. Lagi meletek. Cek gres. Oke siap. Pilihanku pripat biru emane Presulistyo engkang warni yen takon isi hatiku besuke nisanono Pun matur Pak Matur Haji. sembah nuwun, Pak Sutarman Pak Haji sampun. matur sembah nuwun. Mugi pinaringan berkah barokah. Juragan udah lah, Masya Allah Pak Kris, Krisut. Oh nggih Bos Darmanto, sembah nuwun nggih Bosku. Niki diaturke Bu Bos Darmanto mun kondorite niki diputer. Niki diputer yen ampun. Nadia. Ikut Nanung. Sehat. Ya Allah Mas Gus ki rawuh. Mas Tresno juragane Sorun. Matur sembah nuwun Mas Gus. Monggo Pak Haji. Kak Pepi, aku kok tidak ketok ya Masku nang di ujung sana. Nyun sewu pun sepuh Kumpet dadi tak, ya. Pak, wah, gimana? Masku Mas Tres nggih. Mas saking Tresno Sekarang Sugeng Rawuh. juragane showroom. Showroom mobil. Nggih. Sing mengke ngersake nganu katresnan sejati. Sejati nggih Nggih. siap. Nuli Juragane SJM. mesra Sugeng Rawuh Keluarga Besar Jati Asih. Tompo liti kalong ati Surya Candra tak semangat kon eseme. Iya. Monggo ingkang kagungan melati.
prasetyo tansah kelingan sarenmo bisa rasa Jiragane SCM Anjing. Sugeng Rawuh Nggih. beserta Mbak Yu matur sembah nuwun rawuh pun keluarga besar niki pun maringi Oh. Bos Sudar Bos Darman Oke. bariki nganu se Bos Rian se salah kundur Nggih, Bos Rian kok Terus- kesesal lho. langsung ayang-ayang Bos oh nggih siap barengan. berdua nggih. Bos Rian ayang-ayang. Terus Bos Wanto Bos Warto lagune napa? Oh, Nggih. Bos Warto ayang-ayang. Lah nek Bos Nek, Rian napa? kalau langsung berdua derek Bos Rian monggo Iki pasanganku mampar kuning kang kudu sumangke pangajalku asih lair terus sekalku Kak Pepi sebelum Ya, bos-bos kita ya. kundur kita serahkan Bos Rian sama Bos Wanto monggo nderek